ing jawi langkah regir pati harul kejur sak prokatan katuteng nyeretan Thank you.
ing para sintana mau dolo sak prokatan area lo gendara ikan sauni langkir ing pawiatan anggerang kesak lenggari pun ubo siti kencolomu kadere akan para dayang-dayang ing mojo paet kadio
lo cak bro, dia macam peri, mau main bos apa mau, bos ini, itu apa sih, Akbar, Akbar kau itu orang muda kau mau. Raino beni soal teni pengen Riko tau janji Yeah.
Yeah.
Oh,